Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam buat bolo-bolo dulur-dulur semua. Salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine dimanapun dulur-dulur berada. Nah, iki lek bugang sebelum berangkat merapat neng Kampung Riwil. Nah, iki persiapan wis prepare, wis toto-toto. Nah, iki engko take berapa anu iki cuacane soalnya rada rada cetar ning yo nganggo mendung cetar mendung. Nah iki ku suasinine ning Kampung Riwil kaya ngopo ya engko didelok wae. Nah iki lek bukan sebelum mangkat ya prepare sik wis toto-toto wis pokoke wis beres gari mangkat wae wis gari budal tok ngono bolo. Nah engko tak sepil sithik-sithik